Iki co menantu Bapak Haji. Iki tok jaluk mulih nang Surabaya model wetanan. Ayo Ponorogo direokne. Isih kuat mungkin reokan yo. Yo jaranan nih reokan. Anu Mas Topik di apa digang di shot. Niki pun wangsul malih teng Jawa Timur niki Ponorogo. Iya. Niki dia Ponorogo niki. Iya. Oh, ayo Ponorogo. Ponorogo. Pokoknya. Nggih. Yo. Nganggo jaran wadon apa ora? Iya. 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 Ha. Jengkelit maning. Alhamdulillah. Oh bisa nyong. Ngitur keluargane Bapak Haji bisa. Dalu kan noto lah. Alhamdulillah. Nek tek ladeni ya peok. Aduh. Engko terus Mas Maralan ora metu. Raja Sawer akeh lho iki lho. Engko Raja Sawer ora metu. Aduh. Hah. Tok arepan kotanku bar ki. Sampe ayu-ayu ngono kowe lah. Ana Raja Sawer korobane Mas Maralan metu. Wis kono panggil lah. Aduh. Oh, wis nggo Mas Panoto hasil gobat wis. Alhamdulillah.